Lah kowe iki ngopo? Jogeti rono iki lho. Jogeti iki. Dadak nang ngisor kerun barang iki. Kok ndak mbok oneni yo? Lah ngopo? Biasane aku nek joget ngene, jan iki para penyanyi iki ngopo to senengane joget to dia nyoro-nyoro ning nggonku. Biasane iya, heeh. Makane aku wegah ndak keloro-loro aku. Oh, ngono to karepmu ngono. Kowe pengen jogeti kuwi. Ya wis kono ae. Janen bengi iki beda karo padatan tenan kok. Biasane iki angger nang daerah Karangsono kene. Wah, kowe iki pasuryane iso cemloret to. Lah iki? Bengi iki lho. Ngopo ta? Aku nyawange to semrawut. Kok iso? Kaya bakul tempe nang pasar iki. Waler ramandang aku. Kowe kanggomu iki lho. Rambutmu iki. Ngopo lah? Boyo sisir-sisiran ngono wae. Iki jenenge kerli lho. Apa? Rambut apa keri? Hah? Kok goblok sama tau iki? Iki lho apa? Ngene iki lho jenenge dikerli lho. Oh. Ora lurus tok ngono kuwi. Kerli. Heeh. Kerli. Kerli. Iya ya. Mbah aku ra mudeng kok. Kok goblok ya raja. Iya ya. Kerli. Iya ya kerli ya kerli. Udu iki, udu iki. Enggak mau meh rono. Ora. Ayo, si. Ngapa? Ada ngopo kebiasa nyanyi lo. Katur para tamu, kasampun kepareng rawuh. Aku bingung ya mas, arep nyanyi apa nih kene iki. Alah nyanyi ini biasa ngono wae. Ora usah bingung-bingungan. Wah anak kene arep ngetokke apa? Ambe dina nang kene lo. Pelok barang ya mas. Nah, pelok barang. Wis biasane ngono wae. Iya. Aja gundul-gundul pacul lah. Tapi nyemoni kancane. Kok iso nyemoni? Kae mburi kae gundul-gundul pacul ngono. Nyemoni kancane dhewe sing nang kono kae. Gemblek. Nyemoni iki ngopo? Gemblelengan ngono lho. Gegarane wong ngakrami. Sotah aku contoh manten iki contoh aku gak kuat nyawang kowe bengi karo sarasen ngono iki jane ngopo to padene kowe iki gelap pe sing sijine ra ning kene ora masalah kuwi mbok lampiaske ning aku kowe iki biasane iki dandan iki to demes ngono lho terus dan bengi iki lho kaya wong-wong bar kepayon aku ndek iki ning mau ning kono ya bar ning kono mau ya bar kepayon lho aku. Kepayon apa? Eh? Bar kepayon nyanyi to nggih. Eh? Ha. Lah sing mbok maksudne kepayon. Lah ya bar kepayon nyanyi terus kuwi penyanyi mangkat di goncengke pitontel dadi rambutnya semrawut ngono lho. Mangsane kok wes sing sijine ning kene terus gelap. Tutup pondo tutur rupa. Wong bebojoan ki dudu bondo dudu rupa. Lah iya dudu rupa senajan jedheke semene ya ora apa-apa. Oh iya. Senajan to rupamu kaya ngono ya ora apa-apa ya. Hamo. Iki kok mbok encot-encot terus iki. Eh, rumah samu aku apa ki eneng kalenan ngono kae to. Kok iso kalenan ki? Watu terus arep mbok lungguh iki. Di pangku saya. Ngene pangku iki ngene gur kene. Nah, kaya wong gandrono kae to ngene. Jengkeng wong karonse terus wedoke lungguh nang nggon dengkule. Aku lungguh dengkul. Heeh, ora kok nggon geger. Lah dengkule sing endi? Iki dengkul. Ayo, kowe iki ayo tek kira to kowe iki. Mosok iki dengkul? Iki dengkul sih. Rumah samu apa? Ada kaya gulek-gulek to, Mas. Gulek-gulek untuk memelocot tuh. Iki dengkul. Kula dipangku Mas Uncek ya Pak nggih. Hamong ati mawi. Eh, wiki apa to jane? Aduh yo. Apa? Ekspresi wae rasa tenanan. Mbok ngekit lah cinta apa ora? Ya cinta-cinta ning ya kowe mesakno sing lanang to nduk. Lah mosok wong mangku nganti kaya keloro-loro. Ya kena keloro-loro lho, apa enak kok lintah mangku gajah. Aduh.
tenanan itu. Tenanan piye? Ekspresi kowe mbok kambang ngono ra maknet tenanan. Engko terus madeg karo ngene. Mosok mau kesenggol? Genah no kok ya. Sik ngono mosok. Mak sik-sik apa? Aduh. Hamong ati pawe tane. Enak suara apa ya mas? Luput pisan kena pisan. Yen gampang latelah yuk kono. Aku ki anyelku ngene iki lho. Jane iki karepku ki ben rodok srawung karo bocah-bocah ngono lho Mas. Anggo dijak yuk malah mlayu. Aku yo gumun lho sih aku ki. Yen aku lunga mesti do nututi. Nek tak cedake do mlayu. Kenapa to adik-adik? Takut ya sama ini? Aku apa gondo apa piye to? Ora ing rasa wis tak kei dodoran aku. Dodoran. Wis sing mare ora mambu iki lho. Deodoran. Oh iya deodoran. Dodoran iki nggo dodor wae cukup. Yen gampang luwe gampang. Yen angel angel langkung tan kena ti nombas harto si matur suwun Mas Sunten. Sami-sami Mbak Elia. Becet loro. Tapi pun dadi ati. Iki apa to Mas? Becet loro kan aku. Loro. Lagi sewengi tak. Wah, Bos Warno. Nggih Kang Dalu. Apa? Apa? Ala urusane wong lanang. Mangsa aku lancang. Ayo. Golek isik kaya ngopo? Ketok ngono. Lah ngopo nek anu dingono kowe ora trimo?
aku terima kok. Iya, mung ngatek. Sing usul paling ya kanca-kanca mburi ra ketok kok. Sing mburi kono sing usul. Ya ora, monggo-monggo mik kok. Ngeyel. Mas Uncek ketinggal mboten, Pak? Lho, ngeyel kan. Ya ya ben ra ketok wis kahanane kok ya. Kahanane ngene kok. Ya piye carane ngono. Piye carane wis gen mirsani cangga nggon TV Junani ae. Rodok piye lho Mas. Alah lanangan lho kudu sebabrakan napa? Usaha, usaha yo, usaha. Usaha kepiye? Ben rodok dhuwur. Wis pol, wis pol. Tak gendong, tak gendong. Wegah, wegah. Mbok bruk ke meneh. Ora. Gobloke digendong kok omong. Enggak, mbok bruk ke meneh kok. Ora. Mlaku rono genti, ya. Enggak, mbok kono. Lah saya kepiye jenenge MC ki ngakon penyanyi lho. Sak karepku padha baune mrentah. Weh, kowe bau to? Lah kowe meneng kene apa bau? Eh, kowe bau to? Oh iya. Mulakno kok kecinge ram. Maksudnya ki bau ki melu wong ngono goblok ki lha to. Oh, alah kok anak buah ngono to. Lah ya ngono bau. Ih, bau. Bau terus nule rene nang sana. Dikira aku ngelak guyon. Rena wangi tapi hati Kok Pak?
Ya sih Rono timbali bapak-bapak wonten ning Jayengan. Sing dipanggile kono kok iso. Lah ya kan karepe karo penyanyine ngono lho. Sing mburi iki gen pirsa penyanyine iki kaya ngopo ngono lho. Nah. Rene, eh? Kek ben dinggo soto ta iki? Oh soto. Ora apa-apa, Mas. Ben dinggo sogok geni. Po desene bali wae po, Dik? Mriko napa mriki? Mriki. Ya sami mawon lah. Nggih. Sing akhir nggih, Pak nggih. Makaranipun mugi mboten enggal saya. Ya, anu terus ya, tas ya. Dadah lah. Mas alon-alon, kuwi iki kabel kok mbok tubruk. Iki arep ngopo to karepmu, Mas? Neh. Mesdang. Wong kok ra iso bedakne panci karo uncete. Bayangno. Apa? Umpamane aku ki ndek gawean ora ngene iki. Terus dadi bakul sego goreng. Wajane semene. Iki ora nyemplung sak aku. Ora nek pantes-pantes e blas. Wis ning kono wae. Ya, Tang. Tak tinggal kene. Emah-emah. Rene wangita ki ati ati. Hati-hati yeah. Sampun katur sebanuan Mbak Eliasan Jaya. Hey. Monggo pinarak lelenggahan langkung rumiyin. Hey. Mugi saestu saged tamat sami-sami. Dawuh Pak Margono.